menawi to mboten wonten pegadaran mboten napa-napa. Kula tak nyuwun pamit mboten napa-napa Kanjeng. Sampeyan gondeli sing gondeli kudune ora. Pun kula tak pados pangan Mas Ageng mawon. Wis. Mosok kok sampeyan gondeli ku wonten napa? Ya. Ing wektu dina iki ana ing kraton Majapahit ku mau ora ana gawean. Nanging Anjasmara. Kados pundi sinuwun? Aku njaluk pangapura yen tok iki mau aku ora ngrungokke kabeh tembung. Injih. Nanging aku ngrungokke garwa kencana mulang wae. Boten kados menapa. Ing wektu dina iki pasuwitane tak tampa. Dipun tampi matur nuwun Kanjeng. Jebul kok kabar ing kula tampi kok ngeres. Nyai Brawijaya menika ratu ingkang wicaksana jan saestu panjenengan satria ingkang sampurna Kanjeng. Ngono ya. Nggih kabar sing mbok tampa kaya ngono. Nggih, Supena dalem sakwise sliramu mau tak tampa pasuwitan. Ngepasi ing wektu dina iki ingsun bakal bedah pikat. Mula kang saka kuwi kanggo ndadar anggonmu kepengin swita marang ingsun. Sliramu ndereke marang ingsun bedah pikat ana ing sak tengahing kono. Wah, menika pas Kanjeng. Kula ngertos wana ingkang kathah kewanipun. Kewane niku lemu-lemu, api-api Kanjeng. Ngono. Nggih, nggih, terus yen ngono ora usah dadak sedih. Ayo ndereke ingsun nggih ana ing kono. Nggih, monggo. Ingkang atos sartos disi, ingkang atos sartos. Pamit nggih. Kata boten teng mriki Kanjeng. Niko le, teng mriko le, kata niko le. Monggo. Lah niko le. Oh, lah niko. Lah niko enten kicang niko kita. Oh, iso. Kaya ono kicang. Monggo. Brawijaya wis makon mati saka tanganku. Ratune matek yek Bangkaya, bojone mesti dadi randha. Aku bakal salin busana kaya dening Brawijaya, munggah taman tak gonjak bojone. Sembrono wae ora muka pisan tapi ning pancen cobane urip ana ing malam padang iki maneka wae. Nggih, damar kula. Mbok menawa Gusti ro marangake sira kapundhut marang kasane Gusti kamu wae. Bisa walya temeng jati perang malu ya, Ger.
yen to sak tengahing wana kula menika gumletak Bu. Apa wis nyumurupi. Mula dadi pamong-pamomong iki kudu duweni wibawa wicaksana sentosa lan prasaja. Nek kowe ora wicaksana, wong sing teka mau kok anggap gelem dadi adimu ning jebul dadi musuh. Tapi sapa, Mas? Minak supena kula wau wonten pundi Bu? Pinak sepena ki mau ora pinangka dadi adimu. Ngawula apa-apa pojak bebedak ana sak tengahe alas. Ning ngerti yo. Nek segara jero ki iso dijajaki ning nek titah urip alam pepadang wujud manungsa ki angel ukurane. Nganti kowe kaya ngono ke mau gembletak ana sak tengahe alas mergo direnah dening menak. Duh. Kula dipun lempe minak supena. Tak mongko jangkane kodrat Kraton Majapahit kudu obah. Desah ning ora doh saka papan nggon. Reh dening iki kowe wis ana sak tengahing alas. Minak supena iki tumindak kang angkara. Bakal ngluwi palungguhan Kraton Majapahit. Nek nganti kongkone kowe kesuwen enggaling ora enggal-enggal bali ana Kraton Majapahit mundak kedarung-darung kaulamu rusak. Enggal bali ana pendopo nggih? Mekaten Bu. Pamun pamun. Kalis eksam kololan enggal. Oh menika sampun kondur ngaten kok. Apa iki? Monggo sinuwun. Monggo sinuwun. Diajeng Anjasmara, diajeng. Lho, mangke rumiyin to? Anjasmara pripun to? Lho sapa? Lho niku kencana. Oh alah iya aku. Nek wong tindak sedilo wae kok ya wis supe karo garwane lho. Kowe kencana wungu, aduh aku lali. Yen ngono Anjasmara kowe, ha? Anjasmara itu pundi lho sinuwun? Lah kowe sapa? Kula menika pun waito. Matene wong. Kok kalah terus mau piye lek? Jenengan iki tindak urung ana sedina lho. Urung ana sejam tindak. Mergo ratu panguwasane tanpa winates nek ana ratu lali ora ana sing hukum. Nek ngono kowe waito. Waito ya. Garwamu ki aku. Jenengan Sinuwun Prabu Brawijaya. Brawijaya ya Damarwan ya aku. Kula tak pilih kiai. Milih sing iki ya, Rada Cakra. Aku boleh sing gede dhuwur. Mateni wong. Ya jeng. Wis mikir kene. Palungan wani kaduk kurang duga mlebu ing Taman Sari Majapahit. Sopo kowe, ha? Tiba kosok balene. Kudune sing takok kaya ngono kuwi mau aku. Nganti kowe iki mau lembu ana ing Taman Sari Majapahit. Tenane sapa Kang Dadi?
Aku Brawijaya Damarwulan. Brawijaya Damarwulan. Iya. Aku iki mau Brawijaya Damarwulan. Sing asli aku, kowe sing palsu. Kowe ora usah dadak ngaku. Ya, Jeng. Kowe sing mustakno, sing asli aku to. Sing asli aku yo. Sing asli aku yo. Liyane gelem kok kowe mau dhewe iki opo, Kula golek iki mau. Semane. Yen to nitik saka sandang panganggomu ojo bles marang Brawijaya Damarwulan. Jan aku sing asli. Nanging garwaku iki mau mesti wae ora bakal lali. Yen to ambune. Ambune beda. Gondo barang le cah. Yes, iki gondone piye? Lho ya wangi garwaku to timbang panjenengan. Coba ya bisa. Mah, panjenengan kok kampung kuwi lho. Iki yo wangi kok, aku yo wangi kok. Ah, boten. Yang sekaro mas aku yo padha wae. Apa wis mbok ambung ya? Wis padha kecute. Iki ngene. Kowe tak anggap dadi watu sandungan. Lho. Karo aku sak katrine iso tentrem urip karo Brawijaya lamun to kowe sirna saka jagat iki. Kelakon jen to Brawijaya Damarwulan kuwi aku bakal tak sambangi. Ah, Semono nggih pripun, Mbah? sawis sing kowe migunake Aji Jaya Kawijayan iso mancala putra mancala putri tak sawang pasuryanmu ora gesek karo Brawijaya Damarwulan wis kelakon kowe nggibang karo garwane sakatrene. Dereng kalampahan. Lho, korong kelakon piye? Kanten Brawijaya sing asli niku urip melih. Tanding kalih kula kasran terus kula melayu. Tetandingan karo Brawijaya kowe kasoran. Nggih. Aja kuwatir. Pripun? Iso ono wong tuwa. Apa niku? Kadone sepele. Ora pati migunani. Lang iki gedhe pigunane. Iki cowek nggih nyambel niki. Ya, Napa kula ken ndamel rujak ngoten? bapak tuh si Brawijaya. Tak bapake Brawijaya. jebul serep nyawam. Ana ing papan kene kowe cek ngadeg jumlege. Brawijaya. Aja seneng atimu. Aku mlayu oncat saka taman. Ora tegese aku wedi karo kowe. Ning aku golek gaman sing sekti, ben aku bisa mateni Brawijaya. Yen pancen kowe duwe gaman sing sekti, ayo Sawangan apa iki, cowek? Sawangan. Mantep kowe, bener.
wonten ing kraton Majapahit wonten pawongan ingkang ngembari Jebles dhateng Brawijaya Damarwulan. Nek ana pawongan kembari karo sing dikembari kuwi Betati. Ing menapa panjenengan ngendika ingkang kados? Nek sing ngembari nganggo dandan sing dikembari wis lawas. Ora kuat. Upama kowe perang, kowe kalah. Menika leres kok. Kalahmu nggo napa? Pawongan kala wau ngangge piyandel. Nanging piyandelipun kala wau mung sak cowek. Katone piandel ki cowek. Ning sing nang cowek kuwi ora coweke. Ana sing mapan ana cowek. Nek cowek ora ndek kekuatan, mun isine cowek mau wong sing ndokoki ya sing awake. Ya, mongko cowek kuwi mung arep prasawa amba wong nangisan. Kok nek ditumpangi ulek-ulek iki ora. Katen ngangge ulek-ulek. Iya, senajan to iki wujude cantuk. Ya coba anggap cantuk. Cowek kamu coba anggap cewek. Empakno kepapan iki. Rapokno. Hei bisa. Yen pancen supena iki mau lancur ing jagat. Ayo, metu njaba adep kok Jaya. Ayo. Jebul kowe wedi jerih ngeteh urung jepapah wis mlayu sama palagan kae. Wah teges aku iki mau wedi. Nanging nganti aku mlayu ki mau golek papan kang jembar kang supaya bisa mateni kelawan sira. Yen kowe wani mapak karo Minak Supena, duwe gaman apa kowe? Nak supena sawangan nopo sih? Ojo mlayu kowe nak supena. Kelakon kok rujak to. Wau Brawijaya kula tamani cowek, jange mlayu. Mlayune kula kinten niku wedi kalih kula ning jebul tiyange nggawa gaman. Wujute ulek-ulek. Oh, Sampeyan ngapus. Oh, gaman ora mati blas. ora ana jamak lumrahe wong tuwa apus-apus karo putu ora ana jamak lumrahe. Wong tuwa kuwi ngetok budidaya supaya putune oleh kamenangan. Gandeng kowe migunake cowek, dhewe migunake ulek-ulek. Sawet ora ndene. Nggih, Brawijaya menika remet-remetan dahana kene. iki napa nake? Umbo, Tompo. Wong ngoten nggih. ya, Dicampur nggih. ampun. Pamit.